Sati Bayi. Nggih menika nuhuni pamundutan. Dawuhipun Bu Yamti. Kagungan kersa Bu Yamti. Caping Gunung. Caping Gunung. Enggih saya nderek donga ya Mas, mugi bibar kagungan kersa menika tansah dipun paringi rejeki ingkang kathah. Amin. Tansah dipun paringi panjang yuswa. Amin. Enggih mugi cukup ngarep turah buri. Amin. Lan uga para tamu sing parang rawuh uga antuk barokahing Gusti Allah. Ya ta. Mergo wong jago ngene iki padha karo silaturahmi. Iya, Mas. Para pinter ngendikake wong sing sregep silaturahmi kuwi bakal didawake umure, bakal ditambahi rejekine. Injih. Mula nek wong lagi seneng jago iki mula ya mbuh kamu deng aku nek kuwi. Menika ngagem bawa mboten Bu Yamti langsung kenal. Oh, nganggu. Pelok barang wile, pelok barang. Ayo, MC. Barang ya, Jeng? Ya, aku manut. Adiante. Aku selendro gelem, pelok berem, barang ya gelem. Oh, seneng barang. Ya, yang selendro ngiwo. Ngiwo. Nem, nengen. Nen. Barang maju. Kok sih, kayak muni barang lo mak piok. Gye, Pak Gye. Halo, Mbak Joyo ngerjake barang toh. Mbak Joyo yang mudeng laras deh, Mansa. Mbah Joyo kaya sepuh-sepuhnya kelabot Mbah Joyo kaya. Duur sepuh ngisor modot. Eh modot apa? Apa nih? Penggalinya ini modot. Oh, iya, iya. Sab. Saban bengi nyawa. Oh, adiake. Ngopo? Sarapan iki gendar kok lene. Ora krasa iki. Hah? Ora krasa. Biyejek iki kene ngene ora krasa lho. Ora krasa blas. Yen memajang mung karo. Kok saiki mau kok pinggir to? Buri coba janur ayana memajang ayana memajang ayana memajang yen memajang apa Mas ya malah bobok iki lho kok dijenglenge malah bobok kok diteni randang bolep-bolepoke lagu lho kabeh yo kepanasan kok masuk gaco bludas bludus. Oh iya kan nanti anak-anak bobok kok. Mongkaro janur kuning. Ye, kesana? Lumayan, rumpati banget. Cah ini mati rosok ya. Mulanya bojone wawak yang nyelot entek. Angladenannya wangilnya kok ngene. Kembang wae weton gunung Mbak kepala aku gentile ngantuk. Aku keturun ya. Apa cinta? Tak kira palaran, gecek itu sak pancang-ancang. Sarwi jenang. Aku tak tali rafia. Layan wong wedok genah kelet. Abine. Sarah cetomo sama obat mabit iki. Lah ora obat mabit. Tali rafia kok. Pan has. Udan. Jantine.
panasutian aling-aling caping gunung. Sing pola kowe gedhi ta. Natyan edan sarawi lana. Sone elok tenan yo. Kandhan. Nyambut angger son enak iki semar. Son ngendi iki? Elok tenan iki Mas iki. Oh tanggo dhewe. Jenjek. Atase ora obah lho iso metu. Ha iya. Sonmu jenenge apa, Le? Sonmu jenenge apa? Ali aku. Prima Potok. Oh Prima Audio kok Prima. Elok tenan jos tenan. Ah jan elok tenan. Nyambut gawe son ngene iki terus ngono yo. Semangat. Semangat delokan. Ora obah lho iso metu. Pengen ora son iki kok ngendi? Ngendi? Kong omah. Iki ya diabadikan video soneng. Iki wis kondang kalau kok iki. Apa iki Mas? Rajane streaming iki. Apa Mas? Yuna. Yunani. Yunani. Nek sing ngendangke Belgia. Kok Belgia? Boke gembel Pak Gila. Yang sing ngajen. Sing ngajen iki Turki. Turki iki luar negeri. Turki jeng. Inomane dutang banyu bane lalu biru jalali lali mlong alja ulo ulo dumung manggon neneng uwet undung ulo duwem manggon neneng uwet pundung. Uwet pundung kan artine lho, apa? Ula dumung manggone neng uwet pundung ala bapak ula dumung yen mudun terus nyokot irung. Nyokot irung. Yen ula cabe. Ula cabe manggone neng uwet jambe. Oh jambe. Ula cabe manggone neng uwet jambe ala bapak ula cabe yen mudun terus nyokot lambe. Oh iya iya, layen ula apa ya? Ula sawo. Ula sawo manggon neneng uwit klopo. Klopo. Ula sawo manggon neneng uwit klopo ala bapak ula sawo. Yen mudun terus nyoko dodo. Dodo, iya iya iya. Yen apa na ya, ula napa nge pak? Ula diwel, diwel. Ula diwel manggon neneng uwit apel. Oh iya apel. Ula diwel manggon neneng uwit apel ala bapak ula diwel yen mudun terus nyokot udel. Se apa na ya? Si cingkas yo, si cingkas kaya niso. Kok aplaku tak tambahi. Iya iya. Ula duwuk. Ula apa? Luwuk. Luwuk. Ula luwuk manggon neneng uwit jeruk. Oh jeruk ya. Ula luwuk manggone neng uwit jeruk ala bapak ula luwuk yen mudun gak gelem nyokot. Kok ora nyokot piye kok wis nyokot terus lho. Poclok ya. Masa dicokotke kon-konoan. Apa ta masakku lho. Kon iki peteng banget. Mangga dados kamburi pangarep. Dek jaman perjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi nate janji
godhongi sego jagung yen mandung tak sili capeng gunung ngake tung kena kentung kendangnya ke gawane Pak Bintoro campur sari New Sony kok New Sony gane tangga sakira pisah acara purno cepat jadi adzan luhuri pahargian wis rampung ya saya adzan luhuran kudu ndang salat iya sing ngerjen kaya ngono krungu adzan begitu krungu adzan langsung mlayu nang masjid mbuh ning ndi kok panas ya krungu adzan iki sing keri penake bareng biasanya nyambut gawe iki yen sing keri bareng mesti penak be yo ayo bareng yo ya bani. Kau yang sengapa nih? Ya, lu roci. Syukur bisa nyawang gunung desa tapi rejo. Gunung sampun dipun aturaken. Sampun Bu Yamti. Bu Yamti sampun Bu Yamti. Menika njangkepi pamundutanipun Mbah Joyo. Pamundutan.